Sok. Ora tambah lembu ta iki. Ah, mergo rupamu gring. Eh. Kowe rasa nyedak-nyedak no. Kowe pengen kebaket apa priye? Lah, lah. Lah, iki supir celelekan dhewe iki. Wis, dacuk, dacuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi selamat, Mbah. Terus mundur nih. Mundur. Mundur. Yo pelan, pelan. Kowe mlaku par mundur par, mlaku mundur par. Mundur par. Kowe abang kok mundur. Par. Mundur par. Oke, oke. Bisa ke sini. Jalan. Hop, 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 hop.